Ya, esuk-esuk pengumbai kumbane sapa retek. Pan ngumbai, esuk-esuk pan ngumbai. Kumbahane sapa retek ya ki ye. Duh, kasih ngrewangi. Ya. Kumbahane sapa retek nemen. Ya, sapa retek kumbahane. Biasa kerjaane wong lanang nek bojone ae ngumbai iki ya. Sebak ngumbai sebak kaya kiye. Sapo retek. Wis intine tah gaweane wong wadon dadi wong lanang. Kowe wong nek wadone ya ayo dewek ya. Kowe bagi kaum laki-laki yang belum ada pasangan, janganlah malas dengan kegiatan atau aktivitas setiap hari. Walaupun terkadang kegiatannya tuh bikin menyebalkan, tapi harus bagaimana lagi ya. Namanya kegiatan ya, ini harus di make ya, kasih nge-make ya kan. Nek di make kadang-kadang ya kesel dewek, tapi ora apa-apa. Si penting ta pegawai dewek dimek dewek ya kowe. Yang penting aja kok sih ganggu wong liya. Kayak khusus bagi kaum laki-laki sing isih dewekan ora apa-apa. Daripada ganggu wong ya mati dosa. Si mendingan kayak iki mboran dimek dewek ya. Wis kaum laki-laki semangat ya. Wis terima kasih.